Diajar. Prawayer sayang. Ayo masukkan jaketnya mana ini?
gawe. Terima kasih Mbak Cantik. Ayo bosku. Jelas tidak? Bang Dodo lagunya ditunggu Bang Dodo. Jelas ada. Fitri bukan lagi asik. Bukan tegaknya Indonesia. Ojo pus telung wulan betina ngiler carene nyidam poncaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan sing wayu dhewe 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 kita ngomong apa sing tok kepingini kita tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang janji kudu keturutan
Iki joget dulu. nyidang opo kesempatan. Iki ngono perbuatanmu mas, wetengku cilik digawe lemu. Kowe seneng kok nyai wong turu, ratine aku gawe nesu. Asu lah dik. Yen ramboke aku mbokeke sapa? Goliyane sik to Mas giliran. Gilirangi. Aku bojomu. Kamu bojo kedua. Pokoknya ngapain kowe Dik Fitri. Walaupun kedua gak apa-apa ya. Ora apa-apa. Yang penting jantan ya. Sing penting happy. Oke baik. Terima kasih. Bisa. Ya wis cah ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Kena ngomong apa sing kok kepingini. Kena turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan. Janji ya Mas. Tangan ayu tak turun Aku pengen pentol Mas, sing gede endoke Mas. Aku pengen pentol Mas, sing double endoke. Aku pengen pentol ando. Ake wolone. kowe pentolane. Sing ini endoke Mas. Kowe pengen pentolane. Sing akeh wulune. Kowe pengen pentol endok. Sing akeh wulune. Tetep wulune nomor 1. Sing digoleki wulu. Ini pentol apa? Pentol konek wulune. Dik Santi. Mbak Santi nanti nyanyi ya Mbak Santi ya. Boyolali bergoyang bersama dengan gelas nada campur sari. Monggo Pak E. Spesial kagem Pak Kadir. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang anjar Setyawati. Yo Rasa kangen halim putih. asik Pak Paino. Yuk. Ayo Pak E. Yo, sikat Mas. Wong ayu tresnaku pinarya tapa susah jroning ning batinku. Wong tegus anteng lurus hatimu. Tresnaku terus jroning kalbu. Senadyan ngarungi
patri mongke ling manis sing ati jelas nada asik bisa ya anduweni marang sang anjar Setyawati Nuwun Pak Kadir asik asik wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroh ning batekku selanjutnya Endi Mas? Wasik bersama dengan Gelas Nada monggo tim dapur maju pasukan Bathing Mas Dodo Pak Jumar ayo masih Rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan bantal kuling tak sayang aku nganti koyo tetanan Pak Kadir Pak Tugina monggo monggo Mas Parti juragane kayu terima kasih Bapak Pak Tugina Pak Kadir saben dina tansah ngalamun tekan omah atiku bingung cari tresno rawani ngembung aku nganti kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi aku sekungkung tresno kurang bakal tak enteni nasib buruk wasik Pak Mardi monggo wasik boyo lali bergoyang
Budi sampun tak rewangi atus kumpul tresno kula bakal tak enteni nasib buruk Makadir asik jelas nada bersama dengan Fitri Triplek Padi. Jelas nada tuh ada semuanya. bersama Gogel Weh. Oke? Oke, baik, baik. Asik. Juli Mas. Juli Mas. Asik bersama dengan Fitri Triplek Padi. Haji Tresnoti sekseti lintang-lintang ing tengah ing wengi aku kanandang asmara duh Gusti kula paringa usada repulane wayah wengi mambaika ning ati iki aku seneng aku dawa kayu kata anti-anti Fitri Iya sayang. goyang dayu Tipis-tipis kong. masuk deh Wong bagus aja siranan.
ati kula parika usada rambulan ning wayah wengi nambarika kosing ati iki masyaallah masyaallah kamu cantik ana ngendi wong ayu hati-hati ya saya dik lah Aku ya biasa lah mas. mulai kaya ngono wis jan Biasa. aku bayange nanti Iya tuh membayangin. kaya ngono lho dik Orang loh mas biasa. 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 Fitri Biasa. masuk deh Wong bagus aja sirah longgo. Aku teko gendong tresno. bukan banget Lelangun asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atimu aku setya Hey! matane aduh Ya Allah, ya Allah. Tresnoku nomor siji. Enak elemu mlenjani janji. Kowe teko ngarani. Usahaku wis ra kurang-kurang kematiku wis pol-polan pas aku doan coba ketemu kowe ning dalan kowe konangan kendang ngomong jalukmu piye tak turutani tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endine nanging apa pengsanku ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa nek kuartanke kowe malah gendak liya
sing